Setelah setunggaling kadang tani, engkang ngeterpaken coro tanam tumpang sari inge menikau Suprianto. Kadang tani, saking dusun sambir jo kaluran pake binangun kapanemun pakem seliman. Englahan kirang langkung gang 100 meter pesagi menikau, biambai nanem kalih komoditas olah tetanin, inge menika tanaman woh klengkeng jenis New Crystal lan lombok Ori. Subados, tuwe pun tanaman klengkeng saget maksimal, jarak tanam ing salah peting nanam coro tumpang sari menika watawis pitung meter. Ing lahan ipun meniko Suprianto Mbudidoyo Wolongdoso taneman klengkeng New Crystal. Kanggih mupangatakan lahan ingkang kangkotong, ing seloselaning taneman klengkeng jenis New Crystal meniko, piambai pun nanem taneman hortikultura inggih menika lombok jenis ori. Sinauso dipun tanem ing sak ngandaping taneman klengkeng, ananging kanyoto taneman lombok gadani pun Suprianto saged segetuokan di subur. Mitra Suprianto kaselipun budidaya tanaman kanthi cara tumpang sari inggih menika kabetan nutrisi kekalih komoditas olah tetanen kedah kacekapan. Lahan menika minangka kagem lahan edukasi, pembelajaran kagem sedaya kadang tani, Saya menika tanaman blengkeng, menika no, eh uh, tanaman aneka sayuran, Saya kan kalau ini no, tanaman simun sampun ngasih uh, 11 ton langkung, lajeng menengok cabai, sama deh mungkin kewatan wulan Desember panen lah samangke wonten wulan ngajeng wonten taun ngajeng napa sampun saket panen kang kalian panen sanes-sanesipun